Atusan siswa SMA Negeri Loro Majalengka kang ikuti UNBK sesi keloro kang mancing jam 10:30 kian teka luwih dingin lan manfaatakan waktu kanggo belajar. Sedurunge mancing ruangan kelas kabehane dalam bangku ning salah siji kertas kang ditempel pihak sekolah ning kaca jendela ruangan. Sedurunge mancing ruang ujian, pihak pengawas nyatakan ning kabeh peserta kanggo nyimpen tas ning pojok ruangan. Tapi ana pemandangan kang sejen sing peserta barisan Arab rupa salah siji peserta ngikuti ujian nganggo sendal. Dheweke ngaku pengen tetap ngikuti ujian dakate lagi gering. Pihak sekolah ngapresiasi semangat siswa kang lagi gering kian tetap ngikuti ujian. Pihak sekolah ngaku perkara mau nunjukaken keseriusan para siswa kanggo ngikuti ujian. Udin Pepe, RCTV, Majalengka.